Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Datullah Ar-Rahman Rahim. Niki wonten sing tanglet sejarahipun cadar. Sebelum Islam menika cadar nika pun wonten. Nggih kula ngertos napa ingkang jenengan tangletaken. Cadar menika sejarah nggih dugi Timur Tengah. Tapi niku sebelum Islam diajarkan untuk menyeluruh dunia. Otomatis cadar menika didamel tiang non muslim. Sesungguhnya cadar menika sejarah dugi Timur Tengah menika cadar niku untuk menutupi muka. Biarpun perempuan umumnya, biarpun laki-laki niku make cadar. Krana ten mriko nggih gersang gununge gunung watu pasir menika lek enten badai pasir napa maka nika didamel nutupi mukake. Lah niku nggih niku sesungguhnya sejarahipun cadar nika. Lah niku kula mboten nyerita-nyeritaken sing lintu-lintune, namun niki ilmune umum mawon nggih. Cadar niku sebelum Islam difungsikan utama untuk menutupi muka dari nggih niku badai pasir terutama. Lah niku nggih. Namun sakniki pun akhir zaman Islam diajarkan melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Beda namine nggih tetep menika menutupi wajah. Tapi niki ten letake ten Indonesia mboten enten nggih nutupi napa badai pasir menika mboten. Niki ten Indonesia. Di Islam diajarkan namung nggih niku. Sakniki enten jilbab menika napa niku nggih wis termasuk sing ingkang nutupi muka menika. Di dalam Islam, sejarahipun Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kangge pun nutupi aurat. Nah niku nggih. Maka Islam menika yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penyempurnaan di antara seluruh agamaipun Allah. Nggih termasuk niku wau. Cadar niku wau. Nggih, ten mriki jilbab ngoten nggih. Nah niku nggih. Menutupi sebagian organ nggih tubuhipun menungso ingkang umum menika kataan sing damel nggih tiyang estri. Nah niku ten Islam diajarkan cadar maupun nggih niku wau jilbab niku wau sebagian menutupi aurat wanita. Nah niku terutama ujung rambutnya. Lah niku nggih. Dadosipun niki sejarahipun Timur Tengah sebelum Islam. Cadar niku ngguh nutupi mukake dari debu. Niku fungsi sebelum Islam. Lah niku setelah Islam banyak namanya sehingga dikatakan itu untuk menutupi auratnya para perempuan tadi. Maka ten Indonesia pribumi mboten make kados ngoten-ngoten menika watos. Nggih, lek damel-damel ngitu ten Indonesia kuatir lah niku. Disangkaaken ngerampok, disangkaaken nggih begal, disangkaaken nika-nika. Lah maka beda negara nggih beda tata cara berpakaian menika, termasuk niki ingkang ditangletaken cadar kalian niki lah nggih jilbab menika.
Alhamdulillahirabbil alamin, segampang ini, semudah ini untuk disampaikan yang sebenarnya haknya Allah niku nggih. Nggih pun nggih niki mung ilmune cukup 5 menit panjenengan semerapi mulai singen beberapa tahun sampai nggih ngoten menika ngaos mboten ngerti-ngerti ae sampai saling tuduh menuduh mboten usah seperti niku. Cukup panjenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, islamipun panjenengan nggih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pun melalui kelompok niki. Islam sesungguhnya tidak berkelompok. Islam adalah penyempurnaan di antara seluruh agama pun Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.